Lekun neka ing desa Tureran so ora jaluk sengkala bakal hambat ora sengkala sing ana ing griyanipun Brahma harus membujuk Wisnu Sugeng Hamer Sangi Pakemipun Sanggar Sesat Ya Budaya oi ah oi ah oi ah oi silat ala oi siap ah oi ah oi ah oi ah oi ah oi nice ya ya oi ah oi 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 nice silat ala dari mestu tinggal kali tiga sekawan cateng sang singa barong ya budaya Makan lebare Kang. Makan lebare. medal sang satengah guwa alas belakang gerakan sowan ten dalemipun Bapak Aris Parodi saperluar lima hitam putra bagus dawaan di Parodi mugi-mugi putra bagus mereka bagus putra kang ginane kagem dosa-dosa lan agama ya as monggo sawer os oi Gantes main. Bareng hadir. Mikir. Bapak Aris Parodi mugi Gusti akare bagas saged anampi nggih
wonten lain sapi tumugya kasenonan restu bersama Kanjeng Nabi Rasul. Kali Nabi Rasul ingkang kita suwun abaken gawipun Sengkala lan Pancakaya. Mugi punapa ingkang dados sejalan anggipun prayoga para putra. Setya budaya saged anggipun makarya wonten ing dalemipun para napa aris rahmati. Tansah pinaringan wilujeng widodha lirih sambi ala. Oi lan ala. Os. Menika tarian pakem sang Sanggar Resmi.